Hai pemirsa jagat maya dan jagat goib ya. Saya nemiku ngidam nangis, tapi rasa nangis ndek wingi aku tuku vodka dan akhirnya aku ngombe terus iso nangis. Ya puji Tuhan ya iso nangis karena apa? Aku pengen nangis tapi gak iso nangis ya. Terus lucu meneh ya urip sing tak alami iki jan sangat lucu banget. Aku ki mencoba membuka hati tapi entuke wong bosok-bosok, wong sing ora jelas-jelas ngono kuwi. 2025 itu aku membuka hati tapi iyalah momo lek mu watuk ki lho kono lho. Batukmu lho, mimik sana. Maaf ya guys, anjingku batuk-batuk. Biasa orang tua batuknya gitu. Orang tua ya. Terus nek tapi ya sudahlah, mungkin ya wis takdir. Nek memang ramalannya Sainem itu takdir tentang percintaannya Sainem itu tidak mujur bolo, tidak mujur. Terus tentang percintaannya Sainem ki sangat gateli. Aku ku nek tentang percintaan ketok iki enggak dapatkan sing baik, enggak mulus gitu. Memang lek percintaanku ki memang runyam. Selalu entuk wong lanang sing rumit iku wis memang apa garis takdir kehidupanku ya enggak ngerti. Kegoblokanku membuka hati 2025 Agustus ya. Iku menjadikan aku tuh tolol ya, jadi terus sing biyene wis tanpa lanangan, sing wis mas 10 tahun aku nggak kenal lanangan, tenang, damai. 2025 itu sing tak rasakne iki kesepian dan mencoba untuk golek lanang ternyata zong. Jadi ternyata yes koyo jare netizen tinggi latihan percintaan, tinggi latihan ngiclik jarene, tinggi latihan rumah tangga. Kehidupanku gagal karo lanangan iku jarene netizen iki aku nggih latihan tentang rumah tangga. Nek menyesal sih aku tahu ditakoki karo cowok getun to ketemu aku, ya enggak, kabehno wis terjadi, wis terlewati, getun enggak. Mungkin terima kasih wis pernah mengenal, wis pernah menjadi bagian dari hatiku sebelah kene ya, terus wis setidaknya walaupun cuma berapa sasi wis mencintaiku, menyayangiku, walaupun cuma latihan, ndak popo. Ya mungkin arus kehidupannya, lakon uripe mungkin wis mek ngono gitu, jadi ndak popo. Ya bagiku ndak popo walaupun menyisakan hal-hal yang nggak enak ya. Jadi ya memang gitu. Kita nggak bisa berbuat apa-apa, kita juga nggak bisa maksa orang. Dan terus saya nemu edukasi ini ke depannya tetap ngijlik ben awake dhewe iki tetap bergairah tentang kehidupan ya. Tentang kehidupan itu kita bisa bergairah. Terus adewe iki ngijlik iku penting bolo bagi cewek maupun cowok. Hormon nek enggak metu juga kita membuat kita ku stres, pikirannya gerambiang kemana-mana, timbullah kejahatan. Nek cowok iki ya manuk lek ora digawe iku akan menjadi kayak membatu gitu loh, membatu di dalam yes kayak mengakibatkan hal-hal penyakit sing ya kayak prostat, terus darah tinggi kayak gitu. Lek cowok iku harus ditokne gejuwe. Lek ora metu gejuwe, apa kuwi jenenge? Lek ora metu gejuwe kurang penak.
ya kurang penak. Jadi nek apa kuwi lek enggak ditokne kejuwe iki membikin pusing. Aku iki karo ndelok arepe nambahi anu lho, dagangan. Enek wong jadi lek lek cinta dan dilema iki ngene iki lho cah, aku wis gak iso berkata-kata. Jenenge cinta dan dilema dan air mata. Pokoknya paling penak iki wis ijlik ya. Dan ijlik iku is penak, is good ya. Penake paling penake kendak-kendu ya. Ini edukasi tentang perkenduan bagi siapapun sing kurang bahagia. Karena hiburane wong cilik ya boleh ra kendu. Bendak stres, bendak karena nek ndak duwe pasangan juga apa sih sing iso mbahagiakne awake dhewe itu kentu lek ra duwe pasangan yo ngetokne dhewe terus nek koyokno apa ya bendak sumpek kayak gitu. Jadi bendak nek Indonesia itu kan nek kentu dibatasi, lonte-lonte jajanan lonte iku dibatasi. Jadi koyok ngiclik iku merajalela dan ngawur, cah cilik bareng digasak, pemerkosaan di mana-mana iku sing garai bahaya. Seharusnya koyok lonte iki disahne, dibina ben tertib, dunia iki ben aman dan penduduknya mas-mas sing pengen jajan sing ora ndek bojo iku ben yo ben ngawur. Terus lek ing lonte iku bayar, ojo ra bayar terus mateni wong iku salah cuk ya salah. Wis ngono ndas sisane metu munyen. Wis